Weteng munggah ayu, weteng mudhun ora kalap. Lho, nek yang lain berlomba-lomba suntik putih untuk putih mulus toh. Mang goleki gadis berbatik kados kula lho. Kok berbatik niki tilas koreng kok berbatik. Ben alami vintage. Mulai dadi wong wedok ki kudu merawat diri ya Kak ya. Perawatan ning salon, ora gur nimpal karo ngarit ae. Iso nggo konten kuwi. Sinden batik, batik berbatik. Nggih menika kula mboten piyambak napa niki sekalian nggih. Kalian duo kecantikannya Indonesia bagian Klaten. Nek di Jawa Timur ada duo Jo. Ya. Nah ini dua Min. Dua Min. Dua Min. Min sing siji Mbak plus, Apri ya. kalian Mbak Mimin. Mbak Mimin, nggih. Utawi Mbak Mimin Sri. Sapa? Sri sapa ra? Mbak Apri, Mbak Mimin. Mbak Mimin nggih. Nggih menika di tindak maju sih ayo. Nyawiji sekalian nggih. Ayo sing Semarangan sih. Ngadap kinca ring tutul ngisor. Hai warung bojo. Awe kupiku karo timbang jadah tempe. Ayo nih. Sempat matu. Bagus. Wah, aku seneng temu sing kono kae lho. Wah, seneng aku suwe gak ketemu. Penyiar menika piyai kang ke 10.000 ingkang ngendika menawi kepanggih kalian kula menika seneng. Seneng. Nek babakan cantik sinden penyiar kang menika cantik sedaya. Bintang tamu kali menika cantik sedaya. Ning lho mesti nyenengke. Betul. Nek Mimin kajane ora ayune kok merak ati ya. Ah, begitulah. Neng ati marake gambuh rasane. Ah, bener. Kudu kepengin ngekep. Kepengin ngungkrum ngaten. Aku ora pengin ngono ning jane pomo kowe gelem ngakon aku supaya aku ngeterke awakmu kok nyupiri aku seneng. Kok jenengan iku kok malah pamore turun. Dalang kondang kok arep ngeterke bapak. Ora map. Lho, wong tresna kira babakan kuwi lho, Pri. Lho, Pak Purba, iki tak seneng ketemu sliramu. Kuwi sing seneng ki ora mergo liyane. Dadi nek nyawang kowe ki seakan-akan Pak Purba itu sedang berkaca ngono. Kok iso berkaca? Seakan-akan Pak Purba melihat teman. Loh, Pak Purba ki seorang dosen. Lah iya. Terus ngendika mesti dipenggale kanthi wening. Tak pikir. Ora to plos ora. Bener, teman sejawat. Lho, kandhani nek piyai-piyai sepuh ki nek ngendikan mesti nyambung ya. Nyambung langsung. Pak Purba ngendika ngono kanggo tirakat lho. Iki bener apa ora aman? Betul. Tirakat. Oh, Mimin kae lho. Ternyata Mimin kae ternyata wajahnya ora madolke. Neng gen kecerdasan anak menika terlahir dari ibu yang cerdas. Persis. Salah satunya aku. Persis. Kowe iki ibu. Bubruk apa piye? Raine rapene rahim kuwi lho. Iya. Ya nyuwun pirsa lho, piye aku rak mung mini ning kan gen kecerdasan anak menika dari ibu. Tenan kok mau cah lu iki bendina melu aku, kuwi tak tambahi Asmara. Oh, dadi Elisa Asmara. Aprilia Asmara, Sukimin Asmara. Tak tambahi Wati. Sukimin Asmarawati. Ya, betul. Asmarawati pembunuh iki. Mbok tiri jahat iki nang nggon ketoprak. Ning bangunipun kula nipun nderek danken sanipun ya mongkok ning ya kula gigring. Lah ngapa gigring? Satasipun menika gurunipun para dalang, gurunipun para mahasiswa. Kula napa mboten ngreget-gregeti pakliran panjenengan, Pak Purba. Anda adalah sebuah makhluk, guys. Mayang Koro tidak akan berkembang tanpa ada Mimin Asmarawati. Wis kowe iki nang kene gentine jantong ngono ae.
Napa kula niku sing diarani perhiasan dunia niku nggih kados kula ngeten iki Kanjeng. Ning tenan-tenan. Timun mungkuk cekel imbuh diraken panjenengan kalian Sampun. rayi kula lan Tak weling wiwit saiki. Nggih. Nek karo aku kudu biasa. Nggih. Ora kena segan, ora kena pekewo. Di panggung tidak ada antara Purbo dan Mimin. Lho, berarti kudu nyerdak wong wis nyawiji kok. Tidak ada. Hambatan lho iki. Tidak ada lagi yang namanya Purbo dan Mimin, yang ada Purbo dan Kasim. Niku dalang. Pak Kasim. Sukimin kok Kasim. Oh iya. Aduh. Kula mengko dibuli para netizen. Ora. Mimin lho lanyo-lanyo karo Pak Purbo. Ora wis. Bahasa narsuan Pak Purbo dadak jauh hari. Ora iso. Dengan cara begitu nanti pertunjukannya akan down. Oh, saestu menika. Tenan. Pak Purbo. Aduh. Apa nih anu ti? Kayak kesiram banyu seminggu saestu ya Allah ngimpi apa? Oh. Ada jengking ta, Lek? Napa? Kaya nek le dada lho. Aku mimpi apa ana sing dada. Matur sembah nuwun lho Pak Danang, kula saged dherekaken Pak Purbo asmara. Slow. Cih, matur sembah nuwun. Wis aku cangkem-cangkemno ya ora apa-apa. Nggih mboten. Oh, ora ada masalah. Wis slow saja. Ayo, oke. Pancen kula Apri, Injil, sayang. Injil. Luar Langsung biasa. sayang nih, langsung sayang. Aduh, seneng ya, Apri. Remen sangat sakit Iya. lagi Pak Purbo. Kan bukan hanya Pak Purbo, kan juga ada penyimbingnya yang ada Angga. Iya. Wes saiki kowe rasah DM wis ketemu langsung. Wis. Kuwi lho Lek calon adimu. mbok ya ora gelap mata le. Katek 5 ringgit pilih Bude. Waduh. Jenenge iki Ayu, Elisa pinter. Nek gemati milih aku. Lho. Kowe malah kaya ngeloni mbahmu kakung. Apri bosok kowe menjatuhkan. Kok ngeloni Mbah Kakung lek ku diandane kejamen nem kok. Kok Mbah Kakung ora menghargai proses jenenge kok iki. Elek apik iki hormatono reganono. Pira. Prosese kok Pak Danang lho, prosese beliau ngendikake lho, wit tukang Batu. bakul es keliling, Bakul es krim. pembersih. Iya, Lho. cleaning service Loh, kuwi. kan saya jadi luar biasa. Saiki iso merekrut karyawan 68 ke tonggo kiwa tengen sedulur. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk yang lain. Nah. Wong diarani sugih yen sugih wis numrapi. Wong diarani pinter nek pintere wis numrapi. Mula kaya kowe barang iki ya wajib bersyukur ya Kak Elisa. Kowe dhisik kan. Lah sapa nek bersyukur? Berwaladi. Sapa sing ngerti kondangku artis kondang kaunang-unang. Dia mboten to ketrima. Wah. Wong ngendikane Pak Kasim ya ngono kok. Oh, tak niki niku Malah urung Pak Kasim wiwit Mbah Jaya Jenal wis Mbah Mbah Jojenal kok kok tesih cilikno Mbah Jojenal nika Mbah Jaya nika. iso tekan. pun leluhur lho. Saiki ngendi ana wayang ki ya mesti ana mimin. Campur sari mimin, ketoprak mimin. Trek rekote wis Ah, ono. iya, uyon-uyon mimin. Pasar Canggal enek maling. Ya ora pri kok. Lho kowe ya wajib bersyukur lho, Lek. Nggih. Dilihat dari prosesnya Pak Danang. Nggih. Berawal dari nol. Lho dadi tukang batu. Kados Lek Min rumiyin kan nggih berawal dari pengamen jalanan Pak Purbo. Ngunjuk riyen, Pak. Nggih. Yo. Nggih. Kuwi aja digawe isen, aja isen, Pak. Kuwi sejoroh ya. Aja isin. Isin. Wis Sejoroh? Sejarah kok sejoroh. Wis dadi apa mbiyen? Awal mulane. Pengamen dadi iki ben Pengamen para jalanan. pamirsa ki pirsa. Praktek olehmu ngamen. Ayo. Wong kok memandang aku sebelah mata. Ora Terus kanca-kanca yoga do underestimate karo aku. Sing selama ini mbene support aku terus saiki gene ya omong tilas ngono. Aku diboyoki ngono. Ora ya. Nanti cekel jangan pakai wo. Ayo. Cekel, ayo. Yo, praktekno le ngamen dhisik, Lek. Zaman aku sik berproses ya. Heeh. rambanannya lho men. Ora prambanan Mas nek zamane ngebis kuwi to. Nek Kartosuro engko sadurunge tekan Bangak kudu wis mudhun karena kono ana pengamen berikutnya.
Bangak aku sadurunge tekan terminal Boyolali kudus mudhun kono ada pengamen berikutnya. Jadi tidak ada aturan tertulis tapi menghormati sesama wong golek rezeki ning dalan. Ya. Piye le ngamen dhisik? Alah. Doel sukanya doel. Oh, nempel maunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh. Lah, ceblok. Jan goblok sih doyo. Iso kaya sapi rung dipakan. Oh. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat bodi mulus tak tahan. Kuwi artinya ana pituture. Piye? Donya ki godane harta tahta wae. Tekan apa? Kok seneng? Ya maksudnya kan ya darurat tak ya iso to. Nek sing wong dregil ngono ki pengen Tonggo pegel. Mula kuwi ben ora ndregil lebih baik aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. Cinta masa. Sing digilir apane? Ya guru bedu. Maksudnya dikersake menika dijak gotong royong, iya. anjang sana, Persahabatan. tukar pengalaman, golek referensi. Rak ngene to Mbak Elisa. Ya. Lho iki sing sarjana psikologi, sarjana pedalangan ya menempuh S3. Omonganku bener apa kleru? Ya ora luput lah. Luput. Orang luput itu berarti ono benere. Benere. Bener. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Ngaten kok prosesipun sakderengipun kula dados primadona menika nggih. Wah, primadona. Pribadi manis dolan kemana-mana. Anjang sana alias saiki begenten. wis sukses kaya ngene. Ya pengestunipun ya ora sombong nek kanggone wong iki mungkin sombong. Ning ternyata seni itu ya kena nggo urip manakala dia iso memanajemen keuangan itu. Nah, Alhamdulillah ya penting. mobil papat ya seperti sing nggo dolan dhewe sing disilih tangga dhewe. Lho, kanggone sing ora seneng iki sombong takabur ya kanggone wong ora seneng. Ning kanggone oh wong wedok kok iso setiti iso dadi daringan ya diberikan kepercayaan. Wong wedok ki nek digawe kepercayaan malah iso nyelengi. Mergo wong wedok ki tujuane piye? Gedhekke anak, mulyake anak. Nek wong lanang kan kok kan serengat. Sing wedok ki sapa? Hamba. Lah wong wedok kan nek nguyuh ngadeg, wis gelungan nguyuh ngadeg ning isor wit gedang. Engko nek lungguh anu nyapu dalan. Anu pirone lho. Ter angger wayah arep rampung kok mesti kejang ya lek men ki nek nguyuh. Kok angger arep rampung kok mesti kejang. Kae ngono ngetus. Mamerke suatine Mbak Elisa mbok nggih. Derek panjenengan pamratugi panjenengan. Luar biasa. Mbok mak cangik kula namung nggih genep-genep mawon kula ki. Mbak Elisa, Mbak. Dek mawon. Sopo Dek? Oh ya yang aku mau masuk ya. Iya dong. Ayo Dek ya. Iya, Kakak. Wah, lah aku ku nek mbok mas aku ora iso ngepek anak no. Oh iya, nggih Bapak Aku Romo. Kak Purba nyelot sepuh kok malah nyelot ganteng ya. Andane. Ngomong ya. Sini ya ayo. Anggar nyangkem. Ya gentenan no. Nggih, Mbak Elisa. Nggih. Ngaturke sing sak senenge panjenengan. Nggih, menika wonten pamundutan menika podang kuning kula aturaken. Mengke nggih tiga-tigane menika nggih saged kula menika nggih belajar saking niki guru kula Dwija kula menika niki. Gurumu iki Ya, kok aku nyelekutis. tenan aja remeh-temeh. Dwijamu ki Druno. Kok dulu. Kita boleh bertiga ning aku meling sadurunge. Engko nek kowe krungu suaraku aja drop ya, Nduk. Aja sok, aja drop. Sebabe napa? Ya kagum boleh, tapi jangan kadang nek drop menika nek mental rapat kan suara apik dadi elek. Heeh, boleh santai aja gitu. Ya. Boleh kamu kagum dengan seseorang. Ya, dengan nek wong urung nyuwara suarane wis kaya ngono kuwi, ya. Engko nek wis nyuwara nek kira-kira apik idonono. Kok jare marai don apa don apane. Ayo. Nadyan wujud temong peksi Elisa kok dilawan. Mayang apik kok. Kowe mayang ning omahku.
Ampun, kula namung mayang-wayangan namung ora. setetek-setetek kemawon. Ngomong kok sak tetek. Setitik kok setetek. Sedikit wae isone, iso-isonan gitu lho. Titik setetek iki ora iso, mergo kiwa tengenmu ki kabeh ora duwe. Apa ya kira-kira? Gurune ngematke. Ya piye nek menurut Bu Dwijo menika swanten kula pripun? Wis becik, wis apik, wis berkarakter, ning ana ninge ra apa-apa ya, No? Ora apa-apa. Iki masukan ya. Iki kan lagune tentang manuk. Iya. Dadi kudu ana kenese. Oh, Ya, iya. Oh. Mana lagu sedih, lagu ngungrum, lagu jatuh cinta, apa lagu ceria iki pendekatannya berbeda. Kowe nek nyanyi tentang manuk kudu ngati-ati. Kudu piye? Kono duwe mergo. Ning omahe duwe manuk tilang, manuk apa? Ngone yo. Mimin ku yang ngerti sejarahe kok si Apri iki kok. Pripun? Jare Mimin wis ra duwe wis dipites nguwong. Wis digecek ngulinggis. Wasawengkan kula lana goleki si podang jenar. Oh nek suluk ya gantem ngono kuwi kok no. Iya pancen iki cah hebat to ya. Namung napa nggih sagete nggih suluk-suluk Jogjana. Nek Solo menika kula riyen pakeliran Surakarta niku C. Iya. Mergo apa? Nek Solo kuwi ya Nggih. dalange Pak Nukae lanang iki suluke cilik. Oh, Nek nggih. Yogya dalang wedok suluke gedhe. Oh nggih. Mboten melu-melu, mboten gembel. Ora gimbal, ora ngempit. Kula nyuwun contoh kalih Bu Guru. Guru. Oh. Dadi kan babakan iki sliramu sak karone pengen ngangsu kawruh karo Lah, iya, nek iya, nerangke ya ngono kuwi. bener-bener. Ulang ya Bu Guru. Ngangsu Sing- kawruh niki dadi mentrik ngono to mentrik to. Nggih. Niku sik suara rada ali yang tinggi itu kula rada mboten saged coba. Wes suwe niku wau. Oh sing ki mau. Nggih kula Ya. nyuwun Mbok menawa dituturi. nafasmu kurang landung Ya. anak. Cobi. Rada mundur men pilah antara sing belajar karo Dwijo. Ya iya. Bosok Apri. Ayo. Kemat. Lho mikir lho, ora berkemistrinya nganggo iki sik. Oh iya iya. Ki penekanan. Iya oke Bu. Pressing. Pressing. Pemaksaan leher. Ada yang diperhalus, Ya. ana sing kudu jelas, Ya. ning ana sing dilembutkan. Iku mau pressing ditekan. Mbok disiram to, Lek. Pira pesing. Oh itu kok Dido. Iki padahal suaraku jek rusak. Rusake kaya ngene. Endah nek wutuh kaya ngopo. Ben biyen ora tau bener. Nek Gusti Allah mau adil ya. Iya iya. Untung ora diparingi pener. Nek diparingi pener saya congkak kowe, Min. Kowe luwes, kowe pinter, aku ayu. Lha iki men nggon panggung iki ngono kuwi kok. Ayu ki kanggone wong lamur ya kok seneng. Dadi pinter kalau luwes menang ayu ngono. Nggih, kula kalah pinter, kalah luwes ning menang ayu. Menang ayu. Menang ayu nek kaya kowe iki lho, saka jeneng wis kalah lho karo sinden-sinden Bu Anis, Lydia, Mbak Uul, lah Elisa, lah jeneng sinden kok Syukimin. Lah. Kamu tidak membaca biografiku. Wah, Iki lho, kemang ngasto biografine Pak Danang to kudu maca biografiku. Kok jenenge Sukimin iki mesti ana mula bukane ana lara-larae. Iki jane kan Rama dalasan ibu, Kanjeng Ibu ning jero beteng.
kraton kuwi penjara. kok beteng. Nduk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik aurus bawahe kaya ngapa nganggo jeneng Sukimin kuwi wong jeneng Samudana. Nek aku langsung Panopiai luhur. Oh, berarti wong sugih. Wong dadi oke penjilat yo nggih to. Oh, dadi sak benere kuwi wong sudra. Wong sudra niku ning sejatine KGPH. KGPH gitu sing klebet trah. Trah kraton. Kraton. Kratone iblis ya iku. Senengane kok le. Kowe nyuara. Coba iki Coba. ya murite. Nah, lek iki apik iki. Allah. Ayune guru pasang susuk ora sadaene. Wong ne nek ra seneng ora Suntik putih ya nek pas didit ora didit ya dongos-dongos seneng. Lah awakmu kok ya ayu murni. Lah, Dan, Weteng munggah ayu, weteng mudhun ora kalap. Lho, nek yang lain berlomba-lomba suntik putih untuk putih mulus toh. Hmm? Mang goleki gadis berbatik kados kula lho. kok berbatik niki tilas koreng kok berbatik. Ben alami vintage. Mulai dadi wong wedok ki kudu merawat diri ya Kak ya. diri, Perawatan ning elok. salon, ora gur nimpal karo ngarit ae. Iso nggo konten kuwi. Lagi Sinden batik. batik berbatik. Alah ya. Iba bunga tiku nyandeng bisa. Ya le nek sing kurang kewes apa ora? Halah nyandeng bisa. Oh, ben gawe iki ditambahi halah. Alah. Mayangkara dirungokke. Halah. Engko nek nalikane ring dalu ditambahi halah. Boleh tapi tidak berlebihan kan lho, Jan. Iya. Boleh. Tapi tidak merubah makna lagu tersebut. Halah nalikane ring dalu. Halah wong cocok sing kinder cocok. Ayo. Sesuk ditake minggu paingan ayo. Kok kian hula-hele. Anggo alah iki. Iya. Halahnya. Kok elik menurut le. Nek ora saka sumbere ya beda sekali. Waduh, juga karo kabisanmu lho. Ya wong sumbere kon Werkudara Werkudere lho. Anake Man Pandutenge. Kok iso lho? Jenenge plagiator meniru ki ya tetep harus sumbere. Plagiator ya kono predator kok. Aligator. Malah boyo dawa sikile. Nyanding bisa dadi tambah Nah Elisa, Nggih, dawuh. lagunya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Aluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng teranggonku doleki. Ora krasa esuk awan nganti rangi. Tak suwun mbak jangeti podang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon nyanding slirane Boceng ngandut ketati kebranan Nora mendut atiku tan saya
yo ao. Ayo kayak. Uri melu. Yo. Matur kesuwun. Ela wah trio kuek-kuek luar biasa. Nggih, sami nggih. Terlihat sama ya ini bertiga itu ya. Ya. Cantiknya sama, Gembar. prigele sama, suaranya sama. Ya. Penampilannya itu wah luar biasa pokoknya. Top Marco top. Pun madol ki mboten balekke blas menika nggih Mbak Linggo. Mboten. Namung nek sing mriko nggih jujul 50 lah. Seket. Ya ora apa-apa neng mungkin jujul iki ora diagem dhewe. Mungkin ditabung tinggal masa depanku kan aku ya enggak pernah tahu toh. Tidak dihabiskan saat itu juga toh. Tidak. Lho ibaratnya bangunan ki nek aku rak villa. Nek Kak Elisa ki apartemen. Lah nek kowe ki Krusek. Krusek. Lho, ora apa-apa wong piyai sepon dhisik turu ning jogan. Turu ning latar. Kowe men ngerti kahanan kiwa ten kahanan jaba iki kaya ngopo. Nek kowe langsung ning kasur babut manakala kamu terjatuh, kowe kaget. Ngono lho nak. Lho, dadi aku ora apa-apa ning krusek sik. Napake anak putu. Bener. Lho bener nek pelawak sing bener ngene iki, ora mung banyol tok, ning kudu ada pembelajaran hidup, filosofi dan sebagainya. Kadang hal simpel menika kanggone mung nganggo sanepan-sanepan ning mengku werdi kang becik ngono lho. Iya, mula bener dadi dosen iki perlu iki. Tak kira kowe ket mau ngono kuwi meling lho Lek. Ya ora Tak kira meling ngono. Jadi kita bisa belajar dari apapun, Pri. Dari ngendikane wong sing menurut kamu itu cibiran iso nggo cambuk. Sanjungan kuwi ya dienggo introspeksi dhewe juga. Lingkungan sekitar apapun iso sinau saka kahanan iki no. Awake dhewe iki iso sinau apapun sing gumlar ning alam dunya iki kabeh kanggo pembelajaran. Ya rungokno. Oke kok bar tak alem, kok sewengi nang endi esuk lak mejang terus. Mejang terus. Sukimen iki. Yang rawuh ya. Tenang. Ayo, saiki wong telu sepelan apa sakarmu ayo. Wektune longgar sak bodonge ayo. Menika mboten ngira-ngira hormat. Pak Danang katuran minggah panggung. Top Marco Terus top. pundi Mak Tangi? Monggo. Monggo Pak Danang katuran minggah wonten pepanggungan. Ngawiji kalian Mas kanca-kanca. Danang. Nggih, menika panyuwunan saking keluarga kok menika. Nggih, kalau Piyayine jane rada isinan kae. Isin kok. Wong ning nggonku ora gelem nembung dhewe kok. Mas Danang, Ning endi iki?
Wonten boten. Lagi ngitung duit nggo nyangoni awakmu. Nggih. Ra nggih kagem transfer kok nggih penyang mriku kaya Sampun luntas kok. Iki kok. Oh nika. Oh menika. Nggih. Mangga Mas Danang. Mbah. bapak-bapak dan Monggo tindak sahe ing panggung sarengan kalih kula Apri Mimin lan Elisa Pak Danang. Iya, Menika Pak Danang. Piyane ger klecam. Sampai cuma minggah tenan niki. Wih, kersa tenan luar biasa. Jan ganteng wah wis kabeh apik. Monggo Pak. Mosok sing gawe lek samidi udu. Suwi. Anu kita sini Pak Danang biar jajar lek min. Sing lenang ben jajar sing lenang. Sing wedok ya wedok. Maksudmu apa, Pri? Oh, ya yes, rumangsani to min. Ya wis. Tak share jaman kowe sunat fotomu. Disebar. Ya aja ngisini-sini to. Lalu kesangetan lah menghancurkan lah sing wedok amar kene sing lanang amar kono lenang. Lah kok ngeser kono yang duwekmu kok. Lah wong aku dhisik gur dikerik kunir kok. Apa kadase? Dikerek kunir kadas. Aduh yo. Wilujeng dalu Pak Danang. Dalu, Pak Danang. Wilujeng dalu. Kados pundi raosipun? Bunga. Bunga Bunga, nggih. nggih. Saged apa dana rasa kalian tangga tepale kadang pamitan ngeten mongko kraose nggih, Pak. Nggih. Pinanggih kula remen apa mboten? Nggih. Ya. Kalih nggen tipi kalih asline ayu pundi? Mboten ayu kabeh. Walah. Kapok biar aku. Glundung tenan e. Matur sembah nuwun Pak, awet kejujuranipun. Lho alah, lek ngono kok lemu. Harapmu ki apa kok. Wis. Matur sembah nuwun Pak Danang. Menika sampun ngempalaken para sanak sederek, sampun nimbali kula Mbak Mimin kalian Mbak Elisa ugi rencang-rencang mayang Mayang koro. Mayang Ye. koro. Sa Elisa kok aja kleru. Ye. Nggih. Mbak menawi badhe ingkang wonten ingkang dipunaturaken Mas Danang. Ugi trawan Aja kok ngomong pripun bingung niki. rencang-rencang dosen kala wae sedaya rawuh to. Oh, Nggih. Wah, tapi para guru besar. Lah, cek para Profesor besar. Profesor rawuh. luar biasa. Luar biasa. Tapi menawi ingkang jajari Mbak Elisa kowe rene yo Pak Danang iki ketok gila karo kowe kok kowe iki kok. Aku ora Beda. kuwatir ora gila, nek ketularan nek dadi. Kan jajar wedok asli. Coba anu nen Kak Elisa. Pripun? Nah, Lho. menika kula ajeng wowon coro. Wawancara. Boleh. Kok saged Pak panjenengan punya impian yang luar biasa mulai dari mencoba kuliah itu kok punya impian mencoba kuliah terus sekarang merangkul dosen-dosen bahkan membuat asosiasi jurnal niku dulu apa pemikirannya kok bisa ambil Bisa itu Pak? tersirat pikiran. Bingung iki. Loh, aku ya heran loh itu bisanya langsung mengambil langkah menuju universitas itu kan berat. Nggih, mboten sedaya niku kepengin kan. Belok iki dari tukang batu penjual Nah, es. Kok penjual iso es. malah saiki dadi marai dosen iki lho. Niku. Nggih. Ya, itu karena mimpi, Pak. Oh. Mimpi. Jadi kalau kita mau sukses itu harus bermimpi dulu gitu. Tapi kalau bermimpi harus segera bangun. Jangan cuma mimpi tok nanti enggak sampai-sampai. Iki mimpi dadi lanang ning ora iso bangun. Betul. Tinggal mboten kok. Mbok dipresake. Jane ya tak pungsekke raketang 38 pisan kok ora. Iya, halo wong sing dikerek kunir. Boleh tahu sekarang udah merangkul berapa universitas, Pak? Sama ini. Wah, se-Indonesia. lembagannya, se-Indonesia. Indonesia. Hampir 500 Wah, perguruan tinggi. 500 luar perguruan biasa. tinggi. Loh, kelahiran asli Kaliwungu. Kaliwungu. Loh, saged menasional loh. Luar biasa le Pak Danang. Nggih. Matur. Bapak Tanang. Saking
rendah hati sekali beliau Iya, itu. sederhana. Mboten saged ngomong napa-napa nih. Luar biasa loh. Nggih, Pak, sebelah sini biar di tengah, biar di tengah. Ya, gini Iya. Pak, biar Pak, kaya. najis munggolado. Mboten no, nek kali Pak Danang kula malah Pas. semu frame. Nek kali Elisa mboten semu frame nggih Pak nggih. Mangke istri kula cemburu. Pripun padha lanange men Pak. Ada doa untuk anaknya, kedua putranya Theo Dek sama Theo, Dek Dek Ilo. Ilo. Ya semoga bermanfaat buat banyak orang. Amin. Amin. Lho, sing diarani kok sing diaturke lek men mau lho Kak Elisa. Wong diarani sugih kuwi nek bermanfaat kanggo sapada-padane. Bener. Ngaten. Mau request lagu apa Mas Danang? Idam Sari. Nyidam sari ya. Tias madeg tak kira nyidam pentol. Nyidam sari. Pentol masih enggak Pentol apa pentole gede sisih. Niki butuh saweran mboten niki. Oh, nawi kok ditari lho jenengan apa iki lho, kok senengane. malah wayang pambudi ya nek ditari ngono kuwi Lah, ya iya arep toh. arep matur kok piye ora kok ya butuh rak Pak ya Danang. Kowe kok lungguh ngapa to, Min? Kowe iki ngadeg po, mergo bodimu iki gedhe dhuwur ki apik. Lah dikira SpongeBob ya. Bodi dhuwur. Gedhe dhuwur. iki Dewi Danawati yo ngene iki rada ngono kuwi Nyidam sari dipun wiwiti, Pak Danang tetep teng mriki nderek nyanyi nggih. Nggih. Oke, luar biasa. Ini bawanipun. Mboten saged ya. Oh, mungkin langgamipun. Napa langsung langgam mawon? Ben bawono ben karo mirengke to wis suwe. Beh, iya. bawane ben diwiwiti karo Mbak Uul sik. Ya Mbak Uul. Wiwiti Mbak Uul. Mbak Uul saking Trenggalek. Iya, ayo, engko terus dibagi-bagi ya. Yo guru sinden iki, Lek. anjir aku nonton ngon TikTok ya pengen lajar karo Mbak Uul ning kok lettingnya padha aku Letinge padha ning cangkeme sing beda. Sing beda telake, Lek. Walah. Leting ku enek sing sejawat. Wingi jarene kula niku muridin jenengan, kok sakniki jare rak leteng. soalnya kula abot anu schedule kula terlalu padat jadi kula rada kendu oh terus Schedule. jadi niku rada napa rada kendu mboten kula udi ngoten lho mboten Kenapa fokus. jenengan gagas, Mbak? Niki nek cara iwak ngono rak bandeng. Mangga Bu Uul. Dah wong ayu peput jening ngati Piye men, piye. Sae melengking Min. Min kan kok min. Kulinane men kok. Sae, Gelem ya sae. men, ora gelem ya men. Sae Min. kayak lipstike Mbak Uul ki sah apik ngono ya, isah lho. Nek aku nganggo lipstik ngono kok kaya mangan pitik urip ya, Bri. Beda ya. Berarti apik dienggo Mbak Uul rong mesti pantes tak nggo ukurane nggih ta. Lah aku melu nganggo, Mbak warnane ngono apa mereke napa? Aku melu-melu. Tak nggo kok malah mereh-mereh kok bar mangan pitik urip kaya wong bar apa ngriyok kae lho, wong debus aku. Ya lambe sing apik ya ngono kuwi nek dilipstik iki urut ngono. Wong lambe kok dilipstiki dadi kaya garangan. Lah nggih. Oh, kowe lho men. Lagi sanes. Wong nggonku lho. Nek kula nggih ngakoni kok, kula ngakoni kok, kula nggih ngakoni kok. Nglenganani kok. Kula ngertos wonten penggalih panjenengan lho, Pak. Ayo Lho. Bu Uul. Nek ul pisan kas nek, Nduk. kaya ngene wong nandang asmara
Nek pancen kowe sak letinge karo Mbak Uul nyoba sing pas patiki. Ora kudu iki kudu perlombaan. Iki Pasti ngomong rasa. ora. Kabeh duwe bagiane dhewe-dhewe. Jangan dimonopoli. Ora dimonopoli. Aku dikai part karo penyanyi pun Pak Purbo dhewe mau mimin wis kesempatan Lho iki dawuhe Pak Purbo kok. Ana ucuk-ucuk kowe. Kabeh di bagian dhewe kok bagiane koncone Dian. Bagiamu mimpin rapat. Ya kok. Bagian Endo. Mbak Uul malih. Mboten gantosno sapa ya? Lydia. Ayo Nduk Lid. Lydia. Iya, wajah India. Saking Cilacap. Ning wajahe lah India, Pakistan Nggih. ngono-ngono kuwi. Jahe. Jawan kamayina. Jahe kuwi. Yuk. Coba genduk sing nang kene Jawi sapa iki jenenge? Wanda. Oh, Wanda. Wanda. Awakmu malah ngerti to, Bri? Ngertos. Ngertos, no. Brikos putra siswa kula. Oh. Semester piro? Semester piro? Hah? Semester pira? Nek aku sing non formal. Dadi aku ora ngerti formale dekne semester pira sing non formal iki dekne iki gladene karo aku. non-formal. Berarti iki muridmu. Murid. Ya. Jurusane apa? Heh? Jurusane. Ya nggon karawitan. Etnomusikologi. Walah. Tak kira ngampel penggung jurusane. Jurusan Pandan Simping. Ayo Nduk Wanda. Nduk Wanda. Oh, bulane Wanda to iki. Wanda dan Wandu. Ya kowe barang kok sok cantik. Kowe ra gur pinter dandan. Nek ra dandan wujudmu ya ora masuk. Gur pinter dandan. Wanda, Wandu. Ya ndek Wanda. Walah. Dewa Jawa Nah, sik terkae sing anyar-anyar kuwi nomor 3 kok kene. Iya, sing anyar. Sing Nek iki sapa iki mau Wanda kuwi? Wandi. Pita. Pita. Pitagoras. Ayo. Ayo, Pitagoras kok sak monten. Ya. Dosen baru prei ini nggak boleh komentar. Dosen. WFA. Somring wak mami Jare UNS, Nduk, 11 Maret. nggih. Oh iya, ketemu lagi di sana ya nanti ya, tanggal 13 Juni ya. Nah, di UNS ya. Sawi. Suwe ngopo nyangkemmu? Eleke kuwi mbok yo men. Awang ngenteni ruwahan yo kapan? Awang Pak Purbo kon ngenteni ruwahan suwi. Oh, werkudara werkudere. Lah. Niki tasih ingkang tengah menika, ingkang menik-menik menika. Oh, meneh dhuwure ra jamak iki ya. Oh, tetep di anu, ya wis ora apa-apa. Iki berarti wis kabeh lho, sing kono aja lho. Oh, Bu Ani. Bu Ani. Wah, kono nek muni gempa. Ya ampun iki lho. Sing kemong putra-putra sinden kok. Alah, ora iso. Sing ngomong topeng reges kluntung walus. Yo, Nduk, Limar, ini Limar. Iya UNS iki. Oh, sarjana semua ya Pak Danang. Ya. Benen calon doktor. Elisa sudah selesai S3-nya? Belum. Oh, nanti lulus. Aku udah tanya ini gimana caranya menerbitkan jurnal itu. Oke, pasrake ahlinya. Tenang, ternyata. Oh, jurnale. Ora kowe arep ngopo kowe?
Ora, iku ora ngerti. Nerbit ki apa? Ora ngerti ngrupane kaya sekopus. Aku Nek sekolah. kene ra wis genah. Titele wis eneng apa sing Kandidat, S1-ne apa? SSN, SSN, MPSI. MPSI, SI Par. Kowe apa? MTS. Aku ya SH. Sopo hotel. Loh, hotel ki apa elek? Hotel kan apik. Iya pe, Oh, hotelmu gitu. krusek kok. Customer satisfaction. Loh, kepuasan pelanggan, hospitality industri, keramah tamahan. Wih, iso tak gowo ning panggung. Loh, Iya. hotel ki oknum-oknum sing menyalahgunakan hotel ki nggo transit. Sales-sales do sayah daripada kono-kono turu ning hotel. Ketemu Iki sing klien. jaga, resepsionis iki. Nggih, mula kudu dipilihke sing full press body. Mula iki little body, bokonge gatel klebon wedi. Napane sing keleban wedi? Bokong. Little body. Little body, bokonge gatel klebon wedi. Little body. Iya, Bokok bone niku mboten enten. Little body. lit ki bokong. Mesti ora ngerti perbedaan bahasa. Bahasa ini disadur dari bahasa asing rene, kuwi iso ngalih. Oh ngaten. Lit ki iso dadi bo. Bo ki iso dadi go. Ayo nak. Ya Iya. nduk. Enak. Bo iso dadi go. Esuk bakal katekan. Bob, semene wae. Ning rakitan siji Pak Danang. Jejer lan wong. Ya. Ayo Pak Danang. Ponto. Mengke mangkurangi opah kula anggere bener gelem. Wong wis lunas. Kesini Pak Danang. Jejer Jejer lan wong. Ayu. Ayu. Oh, tepuk tangan. Wah, kalong 2 yuta iki. Ora bakal tak transfer balik nu. Aku ora duwe internet banking kok. Sing duwe lak dosen-dosen ngene iki. Aku ora duwe. Wingi malah salah transfer nggih, Pak nggih. Salah Mboten transfer. napa-napa. Gampang diurus ya. Kepujulan Pak. Mboten kairu jenenge wong. Moko jenengku kok Purbaningsih. Lah yo mlebu gone wong. Panjenengan kenal kali niku. Lah senes iku senes bojo kula. Mosok Purba kok bojone ya Purba. Purbaningsih. Melih Pak Danang. Nggih. Mboten saged ngomong napa-napa niki. Nggih, Pak. Mboten saged ngomong sagede ngendikan mawon benjing taun ngajeng nek ulang tahun mriki wayangan. Atur mawon. Amin, ngoten mawon. Cekal. Nggih. Tenan. Amin. Nggih. Sukseni lho, Min. Si amin. Min. Tahun ngajeng kula setengah abad. Punjul ki diwedhaki nempel ra ya bris. Wedaku ya minimal mau ultima apa-apa ngono to. Mosok kok wedak lho Rita. Kayak iki wedak asu kae. Doris. Doris. Rita karo Doris ki wedak kirit. Ayo Kak Elisa. Upama nonah kodo Terus Li. tanpa perahu sasat saraten pepetri nyidam sari Upama sliramu sekar Tepuk tangan kagem Pak Danang. Aku kumbangi damsari Upama sliramu mardi wong kabeh Aku kan bakal mati.
yaning ati kanggo ing netra likon karesane saning liya berasa jagat raya ingana lukir lan samudra suarane Pak Danang piye? Mbak Mimin. Mbak Pri. Kalem ulem. Suwantene Pak Danang piye? Sae mbangane Sukimin sae Pak Dan. Kudu ngrasake dhewe. Iya. Dipun lajeng Mas Danang. Ndalikan. mboten saged. Oh, nggih. Nggih, Kak. Mbak Apri. Ayo Gre. Perlu dilebokke jurnal, Pak. Mas Danang. Mas Danang. Napa? Oh, Menika Bu Wakil Bupati mbok nami saged minggah pepanggungan Bu Wakil Bupati tasih lenggah to menika. Tasih lenggah to. Ya Allah. Tindak maju. Boleh tindak Simpang Lima Ria, pahlawan Pancasila, Semarang Lumanggang, Prayoto Serbaguna, swasana rawi rakyat gede atine, ring Jawa Tengah rokok ambangun, ayo kompak desa saben dina lima trikuno upacara keperluan umum Simpang Lima Ria ing kutha Semarang. Waduh, assalamualaikum Bu. Waduh, luar biasa. Wah, panjenengan mau sore ngendika. Kula wonten mriki sak kuwate mripat kula. Lah kok kiat sanget, Bu. Hebat ya. Tepuk tangan untuk Bu Wakil. Kakek Bu Wakil Bupati Kabupaten untuk Semarang. saya. Nggih. Top. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Kalian Bu Sinden. Ibu Sinden sedaya ingkang kula hormati. Sampun saatawis wedal kula nderekaken panjenengan sedaya. Kados-kadosipun niki mripat pun mboten patoso kompromi niki. Malah minggar pamit. Nggih badhe nyuwun pamit. Lah daripada kula mengkih teleser-teleser ngoten. Terus terang kemawon. Kalian panjenengan, kalian para sinden, kalian Bu Prof nggih, kalian sedaya Pak Danang ingkang kagungan kersa. Selamat pokoknya Pak Danan, nggih luar biasa.
Ini bisa jadi pelajaran buat kita semuanya. Di dunia ini tidak ada sesuatu yang tidak mungkin. Ngeten nggih Pak Dalang nggih. Laras. Yang penting niat, kemudian usaha, ikhtiar sedemikian rupa, dan contohnya pada malam hari ini kita saksikan bersama, kita ketahui bersama riwayat Pak Danang yang sedemikian rupa ya, sehingga akhirnya tepuk tangan untuk Pak Danang. Oke, terima kasih. Ngaten Pak Dalang, kemudian calon doktor. Iya. Luar biasa. Nggih. Kemudian Bu Mimin napa? Injih, saya Bu. Injih. Niki dosen universitas terbuka, Bu. Jadi di mana-mana terbuka. Di pinggir-pinggir jalan terbuka. Ibu Apri. Injih, Ibu. Terima kasih, sangat menghibur. Nggih, Bu. Menawi kula wau dipun syuting nggih. Niku mesti padha gumun kalian kula wau. Kula wau niku dari awal sampai dengan akhir beliau-beliau naik ke atas. Niku posisi kula niku ngeten. Ngoten Pak Dalang. Luar biasa, tepuk tangan untuk beliau. Nggih, Bu. Bu, nyuwun prisa sekedap mawon. Siap. Hari jadi Kabupaten Semarang itu bulan napa, Bu? Bulan Maret. Oh, nggih sampun matur nuwun. Makasih. Niki tasih Maret lho menika. Nggih sampun Maret. Nggih, matur nuwun, Bu. Insyaallah lain kesempatan. Oh iya, nggih. Ketemu lagi. Kepengin ngertos mawon, Bu. Nggih. Kula dongake pokoke sing penting paringi sekedap Pak. Paringi laris manis. Amin, Bu. Doanya. Luar biasa. Matur suwun sangat sedaya ingkang sami rawuh nyuwun pamunten monggo dipun lajengaken acaranipun luar biasa. Ande saya punya cadangan mata, Pak. Dan insya Allah besok itu saya sudah ada acara mulai dari jam 8. Nggih, nyuwun pamunten estu. Nggih kula dongake semuanya dipun paringi sehat. Panjang yuswa ingkang barokah, amin. Kejebaran rezeki sing berkah, amin. Ngaten Pak Dalang, terima kasih Ibu, nggih, Ibu Prof, nggih, matur suwun Pak Danang. Oh nggih, izin nyuwun foto sekedap nggih. Foto, oh iya, monggo. Ayo diri sing terus sama, Pak Danang. balik sing terus. Klingklong numpak andong ngebel klingklong. Kantong bolong yang Semarang Bupati. Wah, kalau ngendikane sing aku tertarik kayak mau seandainya saya mempunyai cadangan mata, pasti saya mau melihat. Niku bagi kula mboten perlu Bu cadangan mata, yang penting cadangan dana. Harus itu. Masyaallah. Kata sembah nuwun Pak Danang, wah Pak Danang lali. Apri. Lali mbok menawa kan lagune Nyidam Sari ki urung rampung lho. Urung apa-apa. Mula dielingke lah ini iki. Sembah nuwun. Aduh Pak, mboten sah kaya. Kaya ora dulur wae. Sembah nuwun. Laris. Sembah nuwun nggih Mas Danang. Go ngono ku lho sing bener mimin iki lho. Iki Pripun? enek sing lali, enek sing ngelikke. Mergo iki duwe file yang iso ngingatke. Pokoknya nek nggon nyenekan kelingan terus. Ya luar biasa. Oh iya, Lah kok kesupen. Di manam loro di mana papa. Sembah nuwun. Ya. Bapak, Pak Purbo. Bu yo dadak nganggo ngene barang lho. Piro to iki?
Mau tak kirimake karo sapa yang mulia Hakim Agung Mahkamah Agung. Wah iya mbok saiki wis dadi apa ning kene monggo Pak Dr. Yanto karo Pak Dr. Yantani nggih monggo karo Pak Dr. Sukiman saking Bandung, Mas Sunanto karo Mas Wawan Hakim ing Bali lan ing Banyuwangi. Wah sing nek ben wayangan ning Alas Purwo kae Pak Harto Jombang, Pak Wotandan, Mas Sudiro lan kanca SMP 1 Pacitan lan sanes-sanesipun. Monggo. Ayo. Lagi. Elisa diteruske mau kan rung rampung ayo. Sing bener ki ngene iki lho, Mbak. Ya. Pripun? Mas Danang kuwi rak urusane kuwi karo dosen-dosen to. Karo guru besar, karo bangsane jurnal, Skopus lan liyane. Ngono iki lho, penulisan-penulisan ilmiah. Ngono. Lah, sing ditimbali iki dalange ya kudu dosen. Harus. Saora-orane ya minimal ya sing sindene ya sekolah. Sekolah S3. S apa? Mereka nggih dosen. Oh, dosen. Dosen anu BGM. Apa sih? Sing ngomong kaprodi sapa? Kaprodi. Kok iso kaprodi lho? Wis aku sak-sake ya TU ya ora apa-apa kok ngerti. Penting mlebungan kampus ngono wis ketat sebagai apa. Sepenting aku akademisi ngono wis maksud ngono. Oh iya. Alah. WPLP. Ya Allah. Wis kono, Apri, ayo. Main sepuasnya. Diputar Elisa itu sepuasnya. Tuh. Aku ben awar Elisa awakmu barang ben rada suwe ngono lho, kuwangen aku. Masane kok sing diwori kok gur kono-kono wae. Mbok aku ki diwori. Upami diwakili kula dos pundi? Ingkang awar wae diwakili kula. Bedu. Apakah kita akan adu mundu? Niki ngaturke napa malih ta Mak Cange? Iya lagu sing hotmu apa? Hote Mimin apa? Sing hot Elisa lan lagi wae ben rada leren, ben ora panas. Iki engko piye ta munggah pindho apa munggah pisan? Ping kalih kok, Pak. Ping kalih panjenengan. Ya nek Nona Lisa ku ya ora monggo lah, terserah lah. Rumahnya jauh. Mbak Elisa juga dua. Dua. Saking remeni. Kamu dua, aku Ayo lagi kamu bisa 2 kali saja. Alah telek. 1,5 klepek. Ya slendro mawon. Slendro ya. Slendro Pak Mangun. Ya. Turu ketek konggo. Duetipun kali Le SKM nggih. SKM Sukimen. Iya coba banget ngono kuwi jeneng mbok aja ngono. Mimi. Iya. Hajat turu. Ora duwe rasake. Iki asmara dene ora apa-apa ya. Ora apa. Banjaran. Mboten apa-apa nggih, Pak. Wis sakarmu ora apa-apa. Bacot metu kok. Lali. Sore kaki. Allah ana dewa. Kok jalan? Kawi kanang. Anak diwengang jagat nyangking bakar kencanane
Engko tibake apa kok? Rengu. Weh. Mburi iki ben siap-siap. Nggih. Rengu ki sak rondon. Yo. Ayo busuk. Angger bagian anu laras dhuwur kok mesti pasrah aku to, Bri. Ma Elisa yo. Iki sing wasis kowe kan nganggo alah. Menika kula aturaken kanca-kanca sedaya ugi bendanipun Mbak Dr. Kitsi Emerson saking Sanggar Ekalaya lan Mas Wakidi Bukitsi lan panjenengan kanca-kanca dosen ing Institut Seni Indonesia Surakarta lan ugi kanca-kanca saking Laras Gumelar perlu dikirimi monggo isine dongota kok dadi lanang tula sandang Kok dari wedok meneh? kok ora konsisten lho sandang kelawan pangan ya suara yang ngono kuwi sing dhuwur iso didendhekke suluk yang ngono ayo tutuk malih Kamu suara lanang bisa enggak? Suara rasa sok Coba, cantik. Rasa sok cantik coba. piye yo Yo iku. wih iso ya gede ya kowe jangan-jangan iso ndalang kowe kaya Elisa ya Yo iku bagian nipun. Apa melu girong mayang kara kurang gironge alah sing siji Gurbawa wae siji Jawa Jahe Coba suara wedok meneh. wong Lanang, Sabar wedok, nah lihat lenang. rimo. lanang wedok meteng no lah nek gur jagongane apa meteng kayak gampang nemen Ora nek gur iso. lanang wedok jagongan kok meteng kowe iki ra lah nek iso kumpul ngono kuwi ora iso nek ora bayi tabung ora iso tabung gas dan bledos wong melek sabarana rimo ayo mongko prasetyaku nadyan geger walik watu boten badhe klintu monggo Mas Bambang Dewoyono nanging kok ngene katuwong burine apa ya titik jodone Bebasan seupama yang ngenteni kumambang ing selalangke bebasan kontrang-kontreng ayati jajawe lekesan kontrang-kontreng Dipun susul putra panjenengan saking Karanggede di Anggara putranipun Pak Joko Sunarno. ya ampun iki mahasiswaku kae ya putrane Pak Joko Mas Anggara to iya ya Kalih De Aris. nah, karo anakku Bima mau kita ya anak waduh hah Kaisang. walah nek guyu kok peteng
Kowe kok guyu apa to, Pri? Aku nek wong guyu umun-umun ngono ki seneng kok. Ya. Mbah Marni sayur nyuwun gubuk asmara. Ayo gubuk asmara. Wati. Tambahi wati. Tresno. Tanpa bantal tanpa poso. Sur. Abot-abote ketawang asmara. Buka kae Narwati. Wiwit Top tenan. Ning ngene ya Samin, Pri. Kuwi nek pas prei iki nek nggonku nek wayangan mbok ndelok. Siap. Nek arep ngaturi aku ra wani, gak iso bayar. Kita janjian main ke. Ya. Kowe diawarke karo Wis patung soalé macan. kok nek dhewe malah tetek ning nggono loyok. Oh, iya. Ya apa pikiranmu selalu koyo karahar situ to, Pri. Lah kan panggonanmu dhisik. Ya arep dhisik kan dhisik masa kebodohan masa jahiliyah. Saiki wis ora. Lah, Kok kabeh kok ukuranmu gur kaya ngono. Lah nek bayar- Apa nek elek-elek sajeke urip. kowe berarti wis Di ora proses kristalisasi. kowe wis ora nglakoni. Ora. Nek dibayar Ya gelem to. Wis dosa ora bayaran gerengi wong. Gonku ki kerep wayangane ya nek nganggur ae nonton wayang. Nggih. Nek pas aku dhewe sing dalang ngono kae. Siap. Iki Mbak Kitsi Emerson ki ikalayaker wayangan jane tanggal 20 Juli. Ayo omong sik adohmu, ayo. Enteni ruwan. Ku atuh yo men. Kene iki wong gliak-gliak kok ya. Ya sesuk anu to Kak Elisa. Ya. Teng daleme Pak Sowan. Lho ora nalane kan ning ndek bapak kan ngangsu kawruh. Nek duwe job ya nyang ana jobmu eman-eman ora nek nganggur ae. Ngangsu kawruh ben saya tambah ilmune lho. Bapak ki dadi dalang ya iso, dagelan ya iso, dadi garenge bayarane 5 yuta. Kuwi wae make up-e blobor kabeh 5 yuta. Asemi wae. Aja ngene iki. Aku yo apa ora profesional kok glepung karo cat wayang ku tak ngenek. Motor kabeh 5 yuta lho ora. Oke, lanjut. Mbak Lisa. Cedetan sajrone ati.
jangkrik genggong. Tekan jangkrik genggong. Iya iya. Sampun. Mangke malih nggih. Injih Matur siap. nuwun. Nuwun. Rono nduk.